Ya panas ngene kok ben iso do megahe. Panas ini kan iso megahe. Astagfirullah. Poso. Lali poso. Beli ngenyang ae telepon lah boy. Pateni. Ben ngenyang ae salahnya pateni. Lah kok telepon apa ngerti sida tuku ya. Angkat aja lah. Bismillah rezeki. Halo bos. Omah sing wingi sampean nyang kae to? Isih ready, wong aku stok akeh, Bos. Ya, apa moro ya monggo, Bos. Cek lokasi yo. Unit ready, siap diangkut. Lah nek rego ya tetep karo sampean ya nego, Bos. Unit ready, stok banyak, Bos. 14. Soko 14 ready, 4 unit. 16, 18 yo ready. Wis ngadeg sampean iso ngecek kualitas kayune, gede dhuwure omah, wis ready. Dah, lah ning workshop liya tetep ngenteni sewulan rong wulan lagi digarap. Lah iki lho barang wis ready, siap sampean angkut. Halah, ya ora usah kuwatir, Bos. Nek kayu jaminan A1 kabeh. Ya aku ning workshop iki siap, HP rene monggo. Oke, Bos. Alhamdulillah rezeki.